Dimbaka sirahe ambyar. Tepo cara kaya ngene meni wong Jodipati Werkudara mandeg urusan karo wong Mandura. Sing mateni Hamsa karo Dimbaka mau sapa? Aku parmu piye? Kowe nyelani dadane Ratu Mandura apa mbok anggap yen ra kok bantu aku ora iso mateni ratu loro kuwi mau. Kowe nantang perkara karo Ratu Mandura. Apa kowe ra kelingan kowe biyen pinter perang botok sing ngajari Ratu Mandura bareng pinter arep dijajal gurune ya ngono piye? Mumpung disukseni wong pirang-pirang. Ayo nyododo didodo. Bawa dewa Werkudara sing gilang-gilang kuwandane. Ketokno kaprawiranmu, ketokno kategayanmu. Hei, Werkudara. Aja gembila pustakamu, aja wong cilik getih wedi mati. Kowe tinggal gelanggang colong pelayu. Tondo lamun tope kaya wong pinduan tanpa daya babar pisan. Nyatang aku wong prawira, tanding ana iki Baladewa. Niki piye to iki? Ubur-ubur ikan lele wong tua te dijunjung. Senengane kok. Ayo kesana. Ora. Mesti Werkudara tumindak kaya mengkono sing merintah kuwi Nyai Prabu Ndarawati. Pancen kula ingkang utusan dhumateng Werkudara. Karepmu piye nyepelekake karo Ratu Mandura? Pangapunten sampun ngantos tentu ing panerka. Koko Prabu Mandura menika piyai sepuh. Nadyanta Sura Sekti Mandraguna ning wajibe wong tuwa niku mboten kok peperangan. Ning cekap mangestoni dhumateng ingkang rayi Pandhawa kula kinten sampun mulya sanget sugeng jengadika. Sedaya mangke ingkang rayi ingkang badhe ngrampungi yen apa-apa sing ngrampungi wong tuwa banjur besok kapan sing nom ketok